sering jagat kocap manunggal papaning siji caritane iya manikata kang araning Sri Jatilan bangsa krida budaya saking padukuan Sura dadi lor ingkang sampun samapta ing gati casmanglipun dumateng sagung sanak kadang tresna budaya kang kinurmati lan ugi mugi saking tumapak ing adisara awit purwa madya dumugi paripurna tansah manggih hayang tenembeno rupita nir ing sambi kala mugi tansah manggih rahayu rahayu awit sing nugraha ning Gusti Hyang Maha Nasa dampyak kang samil waksana ya mangewu tindake risang bagus panji asmara bangun kang kairing para sentana kuwing wadya bala kinasih alon lon-lonan katon sumrate jane kebaing rasa sengsem awit nyawang endahing nugraning Gusti kang sarwi hanggawe sensaning kalbu kang kinodrat dening panguwasaning Gusti para prajuritku lan para kawula kabeh wis tak keparake ngaso sawetara. Ayo padha lungguh kono sing kepenak. Ra ngeten nggih Gus. Kakang Banja. Kula Gus Asmara Bangun. Kados pundi? Ayo ngaturake puji syukur. Nggih. Ana ing ngarsaning Gusti ingkang murbing jagat. Awit titi wanci iki aku kadherake para prajuritku kabeh lan uga sinengkuyung para kawulaku iso manunggal mangkempal ana ing papan kene tanpa ana alangan sawiji apa paman. Amin. Nggih Gus Asmara Bangun. Ngene ya paman, ngiras pantes. Aku lan sliramu sowan ana ing papan kene. Nggih. Tlatah ngendi ki paman? Oh nggih, menika saweg wonten ing tlatah Imorjo. Oh, Wonokerto Turi Sleman Ngayogyakarta. Imorjo. Wonokerto Turi nggih. Kleresan mapan ana ing daleme Bapak Kandar Sakbayat. Nah, ning aja udu Kandar Haryono lho kanca-kanca. Waduh. Aniku beda Gus mangke. Pancen ing sekawit aku saka kadohan mau mirengke. Nggih kados pundi Gus? Kahanan kok kaya semua ngono lho paman. Oh ngaten nggih. Kados pundi menika? Saka gendingane ya tansah tinata. Leres. Uga wiraswarane. Sae.
Dareng tak presani tetep Mbak Nia karo Nia. Mas JB mesti. Matur nuwun saiki wis rada kongkrus. Pun kulinten enggak, Gus? Wis rada kenal. Muga-muga Enjih kados pundi, Gus? sedulurku loro iki tetep iso nyengkuyung anane beksa krida budaya. Amin. Tetep langgeng ngaten nggih, Gus. Awit beksa krida budaya mono. Upama nguri-uri budaya ing desa-madesa ora mikirke beya. Ah, leres. Nanging kunci angka 1 meng golek paseduluran. Merga ragat lan beya tiba nomor 2 utawa 3. Ki prajuritku juga nggawa putrane sapa ki? Kados pundi, Gus? Bali menyangkang Kirembuk ing ngarep. Ah, kados pundi? Sinambi maringi donga pangestu dumateng Bapak Kandar Saputra. Bapak Kandar Saputra, nggih. Aku diutus Nggih. Rama Prabu ing Jenggala. Nggih, leres. Pancen ing wektu iki aku ora ngagem busana kaprajan. Ya, nggih. Merga kanthi mubeng njajah desa Milangkori Nggih. supaya ora kawistaran. Oh, ngaten. Nggih, Gus Asmara bangun. Karo matik-matike mbok menawa calon garwaku saka tlatah Kediri. Nggih. Kang Kendran saka Kadipaten iso ketemu ing papan kene. Oh, anjih leres menika. Sawak ngupati garwa panjenengan ngaten nggih, Gus. Heeh, ngono. Nggih. Saksuwene aku mubeng-mubeng tekan seprene durung ana sisik melik ngono, Pak. Oh, ngaten nggih. Dereng wonten sisik melik wonten pundi kendranipun. Sanadyanto nek nderekke bendarane iki kok putrane iki titipke mbahe. Panggih niki lho, jan kok ana bocah ucul tekan kene iki kepiye iki kaya ngene iki. Waduh. Iki ning ngendi iki bapakne mbok ibune niki nggih. Kok ya nganti tekan kene nggih. Ya kedah-kedahe arep melu nguri-uri budaya. Wah, leres melu nguri-uri lan neng apa grengsengaken. Nah, grengsengaken wonten Coba presanana paman. kados pundi? Para kawulaku iki nek dipresani ya padha ora nguciwani pasuryane. Leres sengkut gumregut dumugi wonten papan menika. Awit bakal nak yenake. Gimana? Tindake Panji Asmara bangun kaderake para kawulaku kabeh. Nggih, para prajurit saking Jenggala. Nggih. Ngaten. Ning ya ngono paman. Kados pundi? Aja ninggalke wektu sing rada dawa awit kahanan. Muga apa intine aku lan sliramu kabeh sinengkuyung para kawulaku lan prajurit iso rawuh ana ing papan kene lho paman. Oh, nggih. Dados ngaten Gus Asmara bangun. Nggih. Menika adicara wonten ing dalu menika sedaya gedarang-darang dugi mriki awit sami napa wonten adicara ujub ingkang wonten ing nggih wonten ujubipun wonten dalu menika. Mulane paman Bancak ya sing ngaturke merga sing nampa amplope Wah, paman Bancak. ngeten iki napa? Aja dibuka. Aja dibuka. Dadi merekke kanca-kanca. Oh, ngaten nggih. Nggih, ngaten Gus, dados wonten dalu menika kula entuk sriwing-sriwing. Nah, menika nuhoni ujar mantenipun. Nah, menika wonten adicara tasyakuran, dawuhipun sekedhap kula tak nyonton. Diwaca aja nganti contekane Gus. geseh. Ah, mungkin nek geseh ora kepenak. Heeh, piye, Dik? Udah ketemu? Oh iya ya. Ya udah sekarang lari ke sana. Lari. Iki kepiye to iki? Duh, malah sing kon ngomong bancake. Ya, niki nggih kula waosaken nggih, Gus. Ah iya sing Niki dados terwaca. wah, nggih cetha terwaca kudu gamblang sakabeh. Ah menika ingkang dipun dhawuhaken kala wau siang. Iya. Menika Luciana Eka Saputri
Luciana Eka Saputri. Nggih, Luciana Eka Saputri. Putra putrinipun Bapak Kandar kalian Ibu Nuryani saking Imorjo. Ingkang kelampah dawuh wau siang kalian Bagus Agus Dwi Purnama. Putranipun Ibu Darsiah kalian almarhum Bapak Mujiono saking Sangurejo Wonokerto Turi. Oh, ngono iya. Sak kelurahan menika. Ora apa-apa. Wah, malah celak to nggih. Ngaten Gus dados ujug dinten menika tasakuran dawuhipun temanten kekalih ngaten Gus Asmara bangun. Ya muga-muga aku melu ndedonga. Injih kados pundi? Putra pinanganten ingkang katemben nampa silaing akrami. Nggih. Iso dadi keluarga sing sakinah Mawaddah warohmah. Allahumma amin. Lan Ning nggih aku- ngaten Gus. Piye. Nggih, menika wau kula pikantuk sriwing-sriwing saking kaluwargi bilih. Heeh. Wah, iki Iya, kok ngomong iya, tenan iya. iki aku. Kanca-kanca menika. Nah, entuk sriwing-sriwing yen napa dalu menika pentas menika nuhoni ujaripun saking temanten yen sesuk dadi manten pengin nanggap pengen ngerti beksa krija budaya wonten mriki ngaten Gus. Iya, ora nanggap. Oh, mboten nanggap nggih. Nimbali. Nimbali. Ha, leres Nimbali. niku. Kadang-kadang iso kleru. Nanggap kuwi kaya ya ta. Ah, lah nggih. Nek aku ya melu ndedonga muga-muga Nggih. putra pinanganten Nggih, enggal Gus. antuk Momongan. Lan bapak ibunipun pikantuk rejeki ingkang melimpah. Melimpah berkah barokah. Mergi ngeten. Kados pundi, Gus? Pawatan ingkang sampun kaleksanan. Ya. Menawi pas penganten menika nimbali Panji Asmara bangun, Nggih. benjang anggenipun badhe menawi sampun peputra selapananipun nggih Biasane. Nimbali nggih. nimbali melih. Ah, Mugi-mugi nggih, mugi-mugi kemawon, Gus. sesrawungan iki iso diterusake. Amin, amin. Ning ngaten Gus, kula wonten parian sekedhik nggih. Iya. Nggih, kula wonten parian biasane ora nganggo catetan ning karang iki nyok lali, tinimbang lali mending nganggo catetan. Nggih, parian sekedhik mangke disauri sae nggih, biasane cakep wong iki basa Jawa, rak ngoten nggih. Mangke disauri sae. Tuku semangka mung sepalih Sae. dicampur karo marjan. Sae napa mboten? Sae no. Oh, sae. Penganten kekalih mugia nemu rahayu lan kabagyan ngono ngaten Gus. Sampun Gus Asmara bangun nggih. Iki awak dhewe wis menehi donga karo pinanganten ingkang katemben. Nampa silaing akrami. Nggih. Iki mau ana titipan apa meneh, Paman? Titipane nggih wonten setunggal. Niki mbok menawi wonten dalu menika. Menika adi dalem perjurit panjenengan menika. Oh, piye? Nggih. Ana sing arep rabi. Oh, sajake mawon. Oh, ngono. Ning niki wae titipane mboten dereng rabi. Oh, durung, iya, Ning iya. titipane niku nembe dinten menika napa ambal warsa kaping 21 Gus jarene. Ping 24. Wah, wis tuwa ning karo bancake tuwa bancake. Iya. Nggih, menika naminipun Mas Rangga ngaten Gus. Anu sing tengah sing wah bagus banget kuwi. Terus ubo rampene? Ubo rampene ndi ya iki sing cecawis ubo rampe kuwi? Oh, nyuwun Wah ulang iki lho. tahun. Heeh, monggo ingkang cecawis ubo rampe. Oh, lagi nyumet dupa kok sik Gus. Nggih, nggih. Sing disumetke dupa biasane nganggo lilin, iki nggo dupa karang bocah jatilan lah ngono. Ya ditunggu. Ayo, Kanda. Ayo Mas Rangga, manjeng mriki monggo. Semonggo.
potong kuenya sekarang juga sekarang juga sekarang juga potong kuenya potong kuenya potong kuenya sekarang juga sekarang juga sekarang juga. Nggih, sampun Gus, wis seneng atimu le. Wis ya? Ya sampun ya. Sesuk anu aku meneh ya. Iya, Sampun. muga-muga Nggih, apa sing Gus. ginayuh karo putraku katemben ulang tahun Nggih. iso enggal kaleksanan. Kaleksanan kasembadan inggih, Gus. Paman Bancak Inggih kula Gus Asmara Bangun. gandeng kowe sauntara anggonku gegojekan lan Inggih. atur pangandikan karo kawulaku ing kene. Inggih. Rumangsa wis mari kapangku. Inggih. Ketemu para kawula kabeh. Amin. Mula saka kuwi ayo enggal derekno aku nerusake lagu. Oh, ji. Mergo wis rumangsa bombong lan rumangsa seneng Seneng aku bunga. iso ketemu ing papan iki. Inggih. Dadi wis ragaku wis kaleksanan. Inggih. Sendika Gus Asmara Bangun. Pambagyo harjo kasugenan tindak ira tukiran lokoro sonting ati kaleksanan kang dadi setyaku wis suwe kon ngerteni mung sliramu kang tak geget pinggiring lati opo tenan nopo iki ngimpi iling-iling semono yen ora ketemu rengatmu rada dikarasane Sangkan sasi kundur sepuluh dino Dungkap wancine gumelar mijilipun para putra kang angka kalih beksa krida budaya semangga kanca
yo. Krijo budaya, krijo budaya. Ya. Atur posisi. Bekso Rido Budaya. Mumpung saiki kedemu Jegetan tetemangan karo aku Tatio tombo kangenku kangenku Bani ilingan lingon Zaman semono
Lenggang nyaling kang kotaku tangannya melenggang agak kebelakangan kain batik Yogyakarta selok cincin baju kain sutra lenggang Surabaya dari jauh sudah nyata lenggang nyalek kang kotaku wayang lemah mulai menawan tangannya melenggang agak kebelakang selendang kuning di pundak
sambil bernyanyi jongkok berdiri kaki melintang aduh sungguh jenaka waktu mereka tari berdenda bersukaria gelap tertawa semua hati tertarik grafik si tukang kendang tempat menari membikin hati menjadi senang aduh itulah dia malam gembira gambar tempat menari kian kemari jalan melenggang aduh langkah gayanya menurut suara irama sambil bernyanyi jongkok berdiri kaki melintang oh aduh sungguh jenaka waktu mereka tari lawan tegese kang nyantun sandi setya putya panggaring tur anggara
As. Ayah. Lah. Ah. Kenang gendang rebah ilang samar ati kunora sumerah nora jamblang ngumandang goyang senara. Gendang rebah gambang ilang samar hatiku nora sumelang nora jemblang memandang goyang semarang bareng wanita nih. Ono dongeng ender wah Sri Panunggul Paten Nono ayo kene maju kene go. Wis. Panunggul napa dosane. Tusongguli sasama walah
kene kae. Bus. Aja yongger ndak kualat. Lali sumber Amuk Surabrata Jayabrata siap nyokang mau wingis apa nyokang kadya mawa wisa woi sapa lena kena bolan ala boika dalanake pepati ayo mati kena ngopo mati den kani yo suduk jodoh prapteng pikir sopane ilang rogonya terus peperangan yen nyoto sira banti wis anding lapah yudha balong lan oleh hara hare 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 o yo hara hare hara hare hare hara hare awas iya beksa krita budaya sanyata
para mirsa ya kanca ayo enggal padha mrene carite jane lan wis nyata kondange sanyata gawe senang para pamirsa. Pripun Bapak Pawang? Dos pundi? Pripun, Pak? Nggih. Garape napa niki Mas Arif? Nggih. Derek. Sing mburi manut ngarep, sing ngarep manut mburi. Manut kabeh kasunyatan. Oh, nggih. Baik. Jan pawange lagi ngono saja ya Mas. Pawange ngerti kenyataan. Mbok kenyataane kepiye iki? Sing mesti indah ketok. Ibarat kopi ra nganggo gula Mas, ra nganggo gula Mas. Iya. Pahit. Pahit. Ning nyihake. Kaya dong kates. Apa Mas dong atas? Ayo nyihatke. Oh nyihatke. Enak tur pahit. Enak tur pahit. Heeh. Nggih. Monggo Mas Kiranya- Arif, kenyataan Mas. Nggih. Pripun Mas Vino? Wah, jan. Iki juragane. Juragane Pendo. Aku diseneni Mas Ibu. Pripun? Mbak ni aku nganggo batik. Gak de batik aku Mas saestu aku. Oh, batike dadi daster ya itu. Heeh Mas Jan. Ya Mas ya monggo. Pinang ganti Semoga para kanca. Lho. Ah, teko iki Mbak. Oh, wayahe wayahe. Wayahe. Wis genah. Semua apa iki? Kaya aku undangan iki aku. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe digandeng wong liya. Kapuran dan aku yang tinggalke seliraku nanging hatiku wis duduk duwemu kekasih tansah krungu apa panggonanku maka kowe enggal ento gantiku. Atiku rung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa ibarate kembang megarono ning ati nanging utu aku sing duweni. Yo! Aku
wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe dadi bojone wong liya Ngapuran dan aku tinggal bersinapu nanging hatiku wis dudu-dudu kasih tansah krungu apa panjenenganmu uga kowe Atiku romelila kowe semandeng wong liya apa iki kasunyatan kang tak tompo bekosone gamba negaron meneng ati nang kudu aku pisah angin tresno. Oh ya. Kasunyatan sampun. Sampun. Nggih. Next berikutnya. Semoga Nggih. salajengipun Mas. Salajengipun? Heeh. Apa iki bisik-bisik? Oh, Oh, kitir sumilir. tergitir-gitir. Oh nggih. Ora nek kecedet Pak Pawang kok jon mlirik aku lho. Pripun? Ora nek kecedet aku. R. R Mas. Oh, R. Tenang wae to. Kok jon dilirik pawange aku. Mencurigakan iki. Nggih, kitir Iya, iya. sumilir. Nggih. Lan ugi satunggaling pauman bilih benjang ning tanggal 26. Nggih, menika saking para putra. Beksa krida budaya badhepun nindakaken pentas wonten ing Balai Budaya Kelurahan Giri Kerto. Nggih, menika tepatipun benjang wonten ing tanggal 26 April. Milai menika awit tabuh setunggal siang dumugi sak purnaning pagelaran. Makaten matur nuwun. Nggih, sampun Mas. Piye Riz? Heeh. Mbok Deni ya. Andeng aku ini. Ayo yo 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 Mas. BKB memang berbeda.
Yo yo. Hai. Lagi. Yo. Yo ya. Selut. As. Balas. Canda. Pakai pijetan. As. Hai. As. Yoi. Pripun Bapak? Nggih, menapa ngersake napa? Nggih, ditanggung. Oh, kesayangan. Oh, nggih. Baik. Pokoke iki sendika dawuh niki. Nggih, kesayangan Mas Jalu. Nggih, ayo Mas. Kesayangan. Sayangan. Heeh. Sayangan. Sayange. Sayange Mas Imam. Sayange wis duwe bojo. Gesek. Nggih, semonggo. Masih barunya Wiji bersama kita Bekso Rido Budoyo, sebuah lagu kesayangan. Kesayangan. Pripun Matur nuwun nggih Mas.
joko tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Saking Mas dari Herian Group, Mas Heri Telasan Mas Brian, mengucapkan selamat menempuh hidup baru kagem sang pinanganten kalian mukitan sah berkah barokah sama Pak. Bahagia selalu. Matur nuwun kagem Herian Group. Terima kasih. Niki makanya nyuwun lagu napa kali Mas JB. Semoga dipun lanjut. Anjajah desa milang kori kala mongsone parewi sata rohe dahe alam nuswantara ingkang alasan gunung Anjajah
hati, obat hati. Tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Al-Qur'an samangane kaping pitu salat sunah lakonono kaping telu wong kang saleh waras wiris. Os bablas. Gugur gunung. Yuk. As, ayah. Yuk lagi. Barengan rokan jane lilolan legowo kanggo mulya ning negara loro papat ulang-ulang ake mati ing kampungke kula piskun kula taris kula piskun kula taris kula piskun kula taris kula piskun kula taris. Waduh, panas, panas boy. Ayo ya, selut, selut, yo ya, talas.
Wow. Lono sewandana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuga mawan raja rai sima ngasta pusakane bejo diayi samadiman trapa sing rampup sing barong alas rokan iya tadi gelung iya podo sekita arona Yo. Ayo Mas yo. Iya. Jalu. Yeah. sudah beres. Cinta yang berbisa Mas Jalu. Wiso Tresno. Kembang